kebaseng topo kanggo palop menengen biasa ngapake dinding Setyo Budoyo sangat orang bahagia lumantar saking kukusing dumai kang anggo darne kang anak bayi wonten sajroning alun-alun padhe kok dalu menika lan ugi kawis para bapa bujangan ing atur Setyo Budoyo madhat tujuwanten sajroning panti busana paring tengara dumateng para wijaya telasan para winasis tansah manggil sesanti rahayu rahayu kalis ing sambekono